maknane teko lagu nek sing lakoni urip ngono tengahe lagu kuwi ya dungane dicepakno kalam-kalam suci Al-Qur'an japa mantra amarga ben uripe lakune kuwi lemekane donga kuwi batasane kaya lagu mangan dihiasi donga lagu ajenge tilem dihiasi donga padahal tanpa donga ngono kuwi ya iso mangan ya iso turu sing kenapa kok ndonga kuwi karena ya hiasane supaya uripe kuwi ana penuh makna uripe ku nambahi berkah anane berkah ya karena lakune gerak kuwi ana dongane sing paten banjur karena kulino urip iku diberkahi dengan donga urip diberkahi dengan bismillahirrahmanirrahim akhirnya dulunge hikmah iku baru buka ilmu nih maka nak laku apik kaya apa gak tanpa dihiasi kanggo donga ya orang duweni ilmu orang duweni ilmu maka hiasane donga dadi arepe rono ana donga sing arepe budal langitan ngono dongane etan ana dhewe dongane kidul ana dhewe macam-macam wong Jawa ya ana jopone karena dihiasi donga kuwi nah dongoe banjur diyakini setelah diyakini rasane baru ketemplekan nek ora diyakini rasane ora ketemplekan dadi rasane ampang maka gak iso disebut afaal ning tindakan lan perbuatan afaal iku manunggaling gerak karo dongane wae niku afaal karena keyakinan dadine afaalullah warid jenenge moko gerake ya didasarkan teko niat zikir wirite dadine warid faale moko selisih setitik ngombe nganggo tangan tengen apik luwih apik meneh ditambahi bismillahirrahmanirrahim glegekan biasa ya apik ya biasalah luwih apik meneh dibarengi alhamdulillah la ngoten akhire dadine wirid warid ora sengaja dizikiri dadine warid niku wae mboten sengaja monggo kana perbuatan itu dilakoni terus menerus konsentrasi dilakoni terus menerus ora diparingi teko kalam-kalam suci sing teko Gusti Allah sumber dayane niku mongko nek dhek ngerti ilmu gaib disebut sihir ya kan ngoten karena gak diparingi kalam suci warite ora warit meneh ning sihir mongko mlaku setiap perbuatan itu paling tidak itu nganggo bismillahirrahmanirrahim njupuk apa nyumet rokok bismillahirrahmanirrahim tadi setiap gerake diimbui karo untayan wirid nah wirid ketemune warid afaalullah iki saapike kaya apa nek ora kenal Gusti Allah lewat ucapan lisan maupun hati ya mau disebut perbuatan budi pekerti apik ngono wae tingkatane apakah apike sesuk iku iso manfaat gak nang akhirat durung iso Pak karena kebaikannya dia untuk dunia setelah berhentinya badan dia meninggal nah kosong niku nih mergo gak dikulinakno warit niku wae akhirnya makanya setiap perbuatan apik itu dibarengi dengan kalam suci jadi kita bergerak ini ya paling enggak ono bismillahirrahmanirrahim jadi sing di dalam itu dibarengi dengan kalam suci karena berapa puluh tahun kita lalai moko sakniki tirakate gawe nutup sesuatu sing lalai kemarin ibarat kantong kosong ngono ada saf-saf tingkatan itu nah yang di bawah ini yang dulu-dulunya kita pernah mengosongkan diri
kosong, nggak ono manfaatnya, maka yang di atasnya ini harus diisi kalam suci di saat usia-usia seperti ini. Kalam suci hingga geraknya itu, hingga suatu pelembungan itu isinya air, nek diisi air. Nah, kalau kita ini bagaikan onggok pelembungan ya, karena diisi kalam suci Allah, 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 Asmaul Husna ataupun La ilaha illallah. Nah, maka sang balon itu berisikan air. Karena diisi pasir ya berisikan pasir. Jadi suatu perbuatan baik tanpa diisi, ya, dia tidak akan mengisi akhlak kita. Maka akhlaknya tidak berguna. Dia orang baik tapi tak mengenal Allah. Ono emas kopong enteng tapi ora berisi, tapi ono emas yang antep masih cilik ning berisi ning wow. Jadi berisi. Ono wong salat ning ora berisi. Nah, salate mangko diukur lan ditimbang niku wae. Diperhitungkan, ikulah yaumul mizan, hari perhitungan. Amalane iki dihitung, diperhitungkan. Tapi kok yuk banjur ana timbangan. Jadi hitungane apik ning bobot timbangane ora ana isi. Ketokane salat ning ora ana isine niku wae. Kentengan ya kaya jenenge ketokane emas ning enteng gram-gramane. Ketokane gede, nek diperkirakan nek didelok teko moto ngono emasé 20 sampai 20 gram, jebule basan digawe mung 4 gram karena kopong. Nah, perbuatannya ya salat nemenan, tapi akidahnya mboten wonten. Nah, niku cuma diperhitungkan kok, perhitungan. Jadi hitungannya emas. Tapi bobote timbangane iki ra ono. Nah, timbangan niku akidah tauhid. Ibadahnya disebut gerak, maka tauhid itulah yang bobot timbangannya. Bobot timbangannya perlu dikatakan seperti itu. Pokoknya ngisi macam-macam, ngisi kalam suci itu ya saged lewat zikir atau ngisi kalam suci lewat afal saged. Dugi sedekah, dugi berbuat ma'undatul hasanah, dugi fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam sisi kebaikan itu penting. Ya, dia sudah paham segala sisi aturan, maka kalamnya ini menjadi syariat jeru. Nah, sing nang jaba sing dilakoni iku syariat jaba. Kemudian dia memahami bisa enul yakin, maka disebut syariat jeru. Solune adalah pujian. Makanya solu, sholat, sholatan, salawat itu muji apa dipuji. Sami kalau kita ada di dalam Nur Muhammad, kita dipuji orang, kita diwasi ulang sama dengan memuji kemuliaan daripada Nur Muhammad. Nah, ataupun kita memuji adalah memberkahi daripada Nur Muhammad. Jadi Nabi Muhammad bisa memberkahi kita semua karena kita dipuji orang yang lebih dahulu terisi, ya. Kan begitu, lebih dahulu daripada segala sesuatunya, maka disebut syariat jeru. Kalau nak syariat kodim diikuti, minangka kowe metu gurumu ya disebut Nur Muhammad. Gak menangi Nabi Muhammad, ning menangi nure, cahaya yang terpuji pun berkahi, itu jenenge syariat kodim. Syariat kodim apa nih wae dicontoh. Seperti kita nyontoh Rasulullah nek zamane nang Rasulullah, nek zamane nek ora ana zamane ya al ulama rasul anbiya, sang ulama ki penerus para nabi. Minangka ditutno ulamane samina wa atona kuwi Nabi Muhammad ngrasakno deknene diikuti ngoten. Innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi ya niki. Nah, ya ayyuhalladzina amanu, he wong kang padha iman, shollu elono alaihi mingatasi sira wasalim mutasir ben kowe selamat kabeh lan sejahtera. Nah niku makanya kan jane ilmune selamat niku dugi ngoten niku. Nah, karena syariat Joko itu berupa gerak, diajari pula berupa apa dalam syariat jeru.
yuk dadekno syariat kodim. Nek wis syariat kodim wis wusul segalanya, wis tak perlu dalil dan bukti karena sudah kodim. Kodimiyah itu dirinya pun bergerak pun adalah tataran syariat. Maka siapakah Nabi Muhammad? Nah, Nabi Muhammad berupa manusia, opone sing dieloki gak iso. Ning risalahe sing saged dieloki tengene jerone menungso niku wau. Sak gerake sang guru, sak gerake sang mursyid, sak gerake sang wali kuwi syariat kodim. Ngoten. Kaya dene sampean delok pil mafiton sampean ngombe. Hanya pengetahuan kan menyebutkan bahwa ini multivitamin. Nek di ombe, nah dilebokno nang jero, maka orang itu bisa semringah, seger, enggak loyo, awak sehat. Nah niku. Nah, syariat kodime napa? Anak ndelok sampean sing ngombe mafiton niku bringasane kaya ngene ya. Ketegarane kaya ngene, kekuatane kaya ngene. Berkat apa? Berkat pil sing disebut hemaviton sing diombe mau. Nah, banjur sampean melu tentunya kan sesuai dengan karakter fisik masing-masing. Nah, terus kemudian gerake sampean kan nuru gerake sang guru. Tapi tujuannya berbeda. Nek guru bergerak ke arah selatan, kita ke utara dengan tujuan dan maksud yang berbeda-beda. Ning intisari kodime sami. Nah aku ngombe mafiton ki nambahno kualitas stamina. Lah ngoten. Nah bedane sang guru iku sehate karo nganu apa jenenge sehate karo dinggo ngajar ngaji apa dinggo melekan. Bedane kowe sehate dinggo nyambut gawe. Ning padha sing dinggo niku afaal. Niku afaal. Makane yuk saminah wa atonane apa? Nah, saminah wa atonane ya pil kapsul sing hemaviton niku sing diombe. Aku niru guruku ngombe hemaviton. Nek guruku nggunakno kekuatane kuwi dikanggono ngaji karo melekan, ning nek aku digunakno kekuatane kanggo nyambut gawe lan usaha. Lah ngoten ta. Nah niku sami niku namine afaal. Sami niku ya syariat kodim, syariat jaba, syariat jero, syariat kodim. Syariat jaba ya ilmu yakin iku mau. Lho iku kok iso sehat ngono? Apa aku ngombe mafiton kok pamane ngono bar madang. Iku syariat jaba ngoten. Nah, kemudian terus diyakini mafiton iku mau diuntal, diyakini. Karena niru sang guru niku ngombene mafiton. Kita yang niru diombe lah hemaviton. Pada saat tingkahe afaale berbeda, iku jenenge kodime sing muncul iku berbeda. Nek sang guru iku digawe ngajar ngaji apa melekan apa poso, nek sing awakmu digawe golek sandang pangan apa bisnis apa lelungan. Nah iku beda-beda. Nah niku pun dados afaal. Berbeda potensinya. Mangane zikir, pengetahuane wirid, hasilnya waris. Suwi-suwi akhirnya engko diterima nang alam iki mau dadi maunah, dadi karomah diri. Ngajar nang klasik karo modern ini jane malah angelan klasik kok. Nek modern kan gambarannya mudah. Nek klasik iki kadang-kadang modern itu iso menerjemahkan sing klasik. Nek klasik kan angel untuk menerjemahkan sing modern. Tasawuf yang ngono ilmu rasa. Iso mengenal batasan-batasan alam sadar dan alam bawah sadar. Alam tidak sadar itu kan karena ilmu rasa. Nah, kalau bahasa rahasia ini kita ungkapkan, lantas kemudian kalian itu mendengarkan, terus masuk di akal kita karena alatnya manusia, hati untuk merasakan, pikiran untuk mencerna. Kedua sisi ini bisa menerjemahkan, maka itulah ilmu yang sebenarnya. Nek gak masuk nangone pikiran, hanya kalam hati aja untuk mempercayai, maka hidayah itu belum bidayah. Artinya hidayah masih mendapatkan suatu rahasia.
tapi belum terungkap suatu rahasianya. Makanya hidayatun bidayah. Hidayah itu adalah suatu rahasia ilmu yang terungkap, tetapi belum bisa dikatakan bidayah nek gak ngerti maknae. Dan hidayatun bidayah, maka bidayah itu adalah suatu rahasia yang ada hidayahnya, yang sudah terungkap di permukaan dan kita mengetahui maknanya. Satu contoh, hidayah awakmu kok isok nurut, maka rumahmu ini disepikno patung karo anjing, ora gelem to, karena ono dalile omah dilarang ada patung dan anjing karena malaikat ora bisa masuk. Lah ngoten to. Nah, iku lantas kamu nuruti. Sebab apa kowe nuruti? Sebab dalile Kanjeng Nabi ngoten niku hidayah. Kok isok nurut wong Kristen kan ora mungkin nurut. Karena memang apa? Urung ono hidayah to. Nah, iku hidayah. Tapi lantas kamu berpikir, wah nek mbahku arepe mati aku sik sayang tak kei asu wae karo nganu patung ya, malaikat ra gelem mlebu. Aning kok mbahku sik mati wae ya, padahal wis ana patunge akeh, arca asune udah njaga kabeh, ning kok mbahku sik mati wae. Nah, kowe durung entuk bidayah. Nah, kemudian pada simpelnya, oh jebule sing disebut ana patung karo asu ki mung nek dalam suatu keluarga kuwi mau meneng wae tanpa komunikasi suami istri kuwi padha karo patung. Nah, terus mari ngono nek jegok anjing niku kaya dene suami istri itu gak padu mawon niku malaikat ra gelem metu. Iku masuk akal to. Aku baru bidayah sa. Iso ngungkap suatu bidayah dan mengerti makna dan dia memahaminya, itu jenenge bidayah. Anak sik memahami patung wae nang kene terus logikanya gak nyampe, ya dia kok nurut, dia cuma dapat hidayah dari hukum tersebut karena dalil itu terungkap, paham nih? Karena dalil terungkap, yuk kue teko sapa kuwi? Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad itu ngomong malaikat rahmat ora bakal masuk nang omah nek nang jerone omah kuwi ana patung lan anjing. Monggo kowe yakin terus kowe nglakoni resiki patung kowe jare Kanjeng Nabi dawuhe ngono iku hidayah. Sebab apa dikai hidayah? Hidayah iki petunjuk. Nah, itu petunjuk hidayah. Karena kowe langsung ngugemi tanpa ngerti dasarane ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sik jarene kitab ngono ku langsung percaya kuwi hidayah. Karena apa? Karena agama liya Kristen apa Hindu Buddha nek dikai dalil kuwi ora percaya, ora entuk hidayah to. Nah, entuk petunjuk teko Islam kan. Nah, tapi bareng berunsur sampean mikir, buktekke. Nah, coba aku berarti entuk rumus. Nek mbahku apa nenekku arepe meninggal, aku tak nduk kok patung nang omah ambek asu. Aku nak malaikat ora wani nyabut dadi awet umure. Ngono lah logikane. Logika ora iso, Pak, dikalahke. Dan dilala kowe nglumpuke patung nang omahmu akeh harcar, mbahmu sik mati wae yo kowe mikir lho nang ngono malaikat sik masuk apa kowe nyalano hadise? Enggak, sing disalahke iki pengetahuanmu nek hadise Kanjeng Nabi komplit sampai bidayah. Nah, mari ngono terus tibakno sing dimaksud patung iku nek nang jero keluarga iki suami istri tanpa komunikasi meneng godhok-godhokan. Malaikat ra gelem mlebu, apa ana anjing geger wae jekok-jekok. Iku malaikat ra gelem mlebu. Nah, kuwi namine bidayah. Hukum pertama dia taat karena Nabi Muhammad, sebab Nabi Muhammad itu, maka itu hidayah, petunjuk. Tapi bidayah bisa mengungkap daripada petunjuk. Hidayah pun bidayah. Jadi nang ini kan komplit. Secara de facto Anda dapat nak bidayah, secara de jure Anda menguasai. HP ini sampean iso tuku jenenge hidayah. Nah, ora entuk hidayah entuk rezeki, anane duwe rezeki tuku HP. Nah, menggunakan HP sampai iso canggih kuwi bidayah. Wis ngerti maknane, gunane kowe kena apa tuku HP. Iku bidayah. Wong sing ahli surga iku mencapai bidayah.
Monggo sampai nak durung mencapai bidaya aja lunga dhisik. Nek wis bidaya wis enak. Dadi ana ruhe. Nah, dadi nek cacate tampen apik, model apike kaya apa sopan ngeten lho ya. Wis digarai wong apik ngono ya. Tapi keapiane jasad kuwi resike ku radu ning ana sing kotor ning kotore ra ketok. Nah niku makane piringe nak bersih ya bersih, diculke sampai tak dino-dinoan apa mingguan ngono kira-kira bersih piring iku ya meragukan meneh ya. Maune pertama bersih dilap, banjur diunjarke 3 hari ora digunakno, risi mboten sampai langsung cukup teko rak langsung maem. Kenapa ngrasake? Nah diungkap minangka nek bersih, piring ini mulus teko rak iku bersih, itu hidayah. Tapi bidaya kenapa kok sampean risi tak takoni? Banjur njukuk piring sing teko rak, sing ora tau digunakno 3 minggu iki, banjur golek serpet apa diubah meneh, banjur. Setelah itu, yuk kenapa hatimu merasakan iki resik tenan, penak dienggo maem. Lah ngoten nah. Nah niku bidayah, Pak.